Ridu mawur mangawur kurang pertengaran prajurit gumaguru gongso tetekadya butula war panjriting turangga esti rekata ingkang dwija lelayu sebet ayo prajurit ayo sigrak ayo Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna ora gampang wong urip ning alam donya temenan enake wadahe gelas bocah jero enake tampa wadah sarjana rocak wene rocake para piyayi ayo buta sing sigrak buta-butane ayo Katut kaca satriya pringkondane ana petro-petro irunge dawa wis semaya aja mlenjani ora kepethuk atine dadi gelo dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati awang mega mendung trenggiling apa sisike tegel nyawang ora tegel nundung kelingan gebeciane grimes mete klopo kolang kaling go pacitan nangisi sapa nangisi bojo pawitan iya alon iya Bucang mana orang luyura sing duwe bojo ra tau mulih ya ada sumur tiladan boleh kita menumpang mandi kalau ada umurku panjang boleh kita berjumpa lagi Jarwa muda-mudane Sang Prabu Kresna urip ana kudu lestari widodo enake wadahe gelas bocah jeruk rokake berambongan ayo Turaga Seta ayo sigrak Turaga Seta iya ana petro irunge dawa wis semaya
aja mlenjani ora kepathok ngadine dadi gelo mana dari mana datangnya lita dari sawah turun lokal dari mana datangnya lita dari mana iya ngawang meko mendung ayo butone ayo buto padha metuwa ayo buto padha metuwa ayo butute dibuang sing ayo iya Kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umurku panjang boleh kita berjumpa lagi.
sumpeno simusuk ing rasa jati Ayo, putone sigrak sigrak, ya, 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 aduh, aduh, yuk, aduh, yuk, aduh, aduh, yuk, alah, ya, ayo mabur werkudara, mabur dhuwur, gagah perkasa, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing ngarsanipun para sesepuh saha sepuh ingkang tanah kinabekten. Wonten ing ngarsanipun Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Adik-adik kawula ingkang sanget kawula tresnani. Kula minangka taleng atur saking warga paguyuban Turangga Sita ing lingkungan Saratan. Ngaturaken sugeng rawuh pambagya basuki dumateng panjenengan sedaya mugi kasarasan saha kawidadan tansah kajiwa kasarira kasandang kasanding dumateng panjenengan sedaya. Saderengipun kawula matur ingkang langkung kathah boten kesupen tansah ngujukaken raos puji syukur kunjuk wonten ing Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng ngempalaken kula lan panjenengan wonten ing papan menika saperlu amirsani Gladen Turangga Sita ing lingkungan Saratan. Ingkang urut tunggal ngaturaken sugeng rawuh pambagya basuki mugi kasarasan saha kawilujengan tansah kajiwa kasarira kasandang kasanding tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kula. Urut kalih ngaturaken genging panuwun pamuji syukur awit saking rawuh panjenengan sedaya saperlu amirsani Gladen Turangga Sita titi wekdal dalu menika. Salajengipun ngaturaken sedaya kalepatan dene Bapak Rida sak kala wangsa mliginipun dumateng warga Turangga Sita ingkang boten nyediakaken papan ingkang nuju prana dumateng panjenengan sedaya ingkang menika sedaya kilap menapa kemawon nyuwun pangapunten. Ngaturaken genging panuwun ugi dumateng para pangemban bating praja satriya negari ing lingkungan Saratan tunggal utawi kalih ingkang sampun kepareng paring doa restu saha durung pengamin magayutan titi dalem menika ngantos sedaya nampi kawilujengan awit saking panyengkuyung saha doa restu panjenengan sedaya. Saha ngaturaken genging panuwun dumateng bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sampun keparing pambiyantu menapa kemawon ema menika bondo tenaga saha iguh pertikul dumateng donatir lingkungan Saratan 1, Saratan 2 utawi lingkungan Sutan ingkang sampun keparing pambiyantu menapa kemawon ngantos wekdal menika Gladen Turangga Sita waget lumampah kanthi rancak sae wilujeng nggih awit saking pambiyantu panjenengan sedaya mliginipun para donatir ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu ingkang kula hormati, kula suwun amirsani Turangga Sita Gladen menika ngantos paripurnaning samangke. Ananging ngaturaken sedaya kalepatan dene Turangga Sita menika
sampun sawis-sawis dangu mboten graden ingkang menika sedaya kekirangan sakilapipun nyuwun pangapunten. Saha mawantu-wantu saking dukungan saha pambiyantu panjenengan Jaya murih sedaya menika lumampah kanthi sae rancak wilujeng nggih namung awit saking dukungan panjenengan Jaya. Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, benjang enjang menika lingkungan saratan ngawontenaken nyadran kula suwun kanthi sanget sami anggrawi wonten papan ingkang sampun kasediaaken. Salajengipun sedaya kekirangan sakalepatanipun kawula mbaleni nyuwun pangapunten. Salajengipun kula badhe ngaturaken pantun nggih. Tuku tela digawe tape. Senajan ngrekoso uripe monggo ngibadahi aja lali. Mekaten ingkang kula aturaken kirang langkunipun basa ingkang kirang tumata sulabawa ingkang kirang trapsira prangirkiting utara tan jangkep sedaya kilap nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani ngantos ing paripurnaning samangke. Matur nuwun. Ya. Hoi. Hoi. Ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Wa e wa e ho ya oh ya oh wa e ho ya ho ya la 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 oh ya oh ho ya Allah Hussein yeah memikirkan si jantung hati. Ayo, jomono, ayo, alon, mlaku neng Semarang, weruh cewek nggo klambi abang, dandane moblong-moblong, bareng cedak jebulno bencong. Ayo, aja ngono, ayo, alon, ayo, aja ngono, ayo, alon, lunga warung tuku jam
pesen 5 garis siji nek aku tresno marang sliramu apa ya kudu seloro iki ayo aja ngono ayo alon-alon ayo mas aja ngono ayo alon-alon pamit lunga menyang seturan jebul dolan neng palagan najan nanti lagi kelaran tangi sahur tetep kudu jajan ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon mangan bandeng karo roti goreng peyek neng tengah wajan bojo ganteng larake ati enak bojo elek tangga radoyan ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon bocah wedok sangune wedak ana cah lanang untune kingsul niat kula sampun badhe cedak nanging nyatane malah diaturi wangsul ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon Jumat kliwon udane grimis enake ngopi karo mendoan tak sawang-sawang kowe tambah manis sayange kowe ra gelem balian ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon uwit kates jumlahe papat tuku jamu katudan paku kowe wis ra usah sambat jodohmu iku sebenere aku ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon wis suwe ora mangan ketan digoreng nganggo sangan wis suwe ora ketemu mantan ketemu misan ngei undangan ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon sego liwet lawe jlantah sego rawon kok kurang uyah ampun tanglet kapan nikah pacar mawon kula dereng gadah ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon esuk-esuk cuacane cerah golek kerja sing barokah koncone wis padha nikah lah aku nglamar wae susah ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon dina Jumat dina Minggu lunga wedangan saung kekancan rindune kumat pengen ketemu ning kok kelingan wis dadi mantan ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo alon-alon nyupai dituku blewak ngombene srapi lungguh begagah wis diragati ngantekno sawah kok malah dirabi tangga sebelah ayo aja ngono ayo alon-alon ayo aja ngono ayo
apa pucung pasar melati kidul denggung di calon negara pasar gede loreng loji minggo ngetan kesasane gondomanan alai gale gale gal alai gale gale gal alai gale gale gal wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduri bali esok ngaji sore yo ngaji ayo padha manut Pak Kyai ala elo elo ya ala mega mega ala mega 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 abang-abang gendera londo edan sithik kuburan mayit lambe abang gotondo mata padha bubur yo golek duwe ayo ala elo elo ya ala gale gale gal Relane
lan sapa kang sing kenes
Zaman berjuang kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan setikadah yen ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung kadongi sedot jagung yen mendung tak silih capek gunung syukur bisa nyawa gunung besok dadi rejo kene ora ilang gone padha lara lapa hae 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 Lakaen usul sajake ulate dekadul mrepate mrabasne aneh nyadai jiwiti tekaten usul jarene waton bali kupol kalake dimareni enggati pindone tawele utane talan eman yen mulai dhewe bisa kelangan katut setan sing ganggu dhewe lumrahe kaul jarene cuma wis disusul lumrahe rangkul patune sumalayan ucul lendang sutra kuning tandha mata kangge enake nalika perpisahan duwe janji ora lalekake wis mes setahun aku tansah mikirake kowe atiku sumaran kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mong sing tak puji muga sliramu kala bali yen dina lan wengi kowe montan catai mimpi yen to aku lara nendang putra kuning dadi tombo kelang kalung sing tak tampa ngelingake samane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawase apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan bendina amung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut ora krasa urip ana gunung susah lakone yen rezeki ana sing maringi kalang-kalang iki muga sliramu ra bakal hijrane wiwit dunya nganti akhir wong ayu sing tak pikir-pikir Sri Huning Mustika Tuban Aku tresno lan sebaya pati
marang Raden Wiratmaya kang wis praja anakan Branti ihuning datan raita kang rileksa kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralawe Adipati Tuban putraning abdi wangsa pati nalika ing uni kapupuk ing Madyalaka nduprang tanding kelawan Minak Jingga katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Srihune senajan wekasanira prapteng lena alabun negara senajan to ora mitra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele elengake kabeh labete kaya rembulan rumahku kang madangi wanci dalu kaya tumet sing banyu elengake kangening atiku tangga mata tandani ati simpen ana amarku dadi sulit keliramu tak simpen ana atiku liya waktu apa yang ketemu ora
kae rembulan pasar pemawe Nah, kaya ayo, ndang bali, ayo. padha turu-turu Ya, sekotelo moto ngantuk iku tambane apa gedhok asale sekotelo yen ra petuk sedina dadi gelo aja ngono mas aja ngono Ojo balise, ayo, huruf jam siji. Sri Uning putrane abdi wangsa pati nalika uni kapupo ing madya kodhokran tanding lawan yen ajinggo senajan wakasan aja ngucap ora tegesan pokuno pedes manis sakolang saupama aja ngucap yen pamar pangkone putra sasamar samar kakar widar dikole mula kecap ning karo toya molo wong kanggo kanca donen tep una muni maten manen yen ucap ben ati-ati dadi kanthi apa abang-abang gendera londo ngetan site mas kuburan mayit klambi abang ketondo mata wedakku pondok geng golek duit tul jae najae jatul jati kuntul jare banyak ndok batul garis siji Buta ijo ka aja digugu
manggis kulempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat jamane dan wong tuwa rabi perawane sapa prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa sapa cucak rawa sing dawa buntute sing akeh ulune yen digoyang ser aduh enake iki piye wong tuwa rabi prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke ayo para buta enggal bali ayo ya sarinante putri suri pujang sang dewi tiabari sang putri bernyanyi diiringi lagu sarinante arane waya iya sing lakoke iya arane dalan sasi kok kaya wangilan ning jebule ayo para buta ayo enggal bali ayo wah ya ya hey ya ayo